Iya, Pak, Pak, pokoke. Kaki Kresna, yer. Kresna, kula wonten mriki. Oh, niku lho. Ngantek ketento aku. Aduh, kaya ngene wong tuwa iki kagetan kaya ngene. Wah, apa iki kepiye to? Negara Ngastina mbok telungke. Ayo paribadan mbok gulung mbok unta kelakon. Ngono apa kowe arep ngowahi jangkaning dewa perang gedhe kudu kelakon. Ngaten ku. Lah iya. Nalika semono ulun iki rak mung nekseni. Kepiye dadine lakon moko ning negara Ngastina? Nyatane Kurupati rak blenjani janji to? Inggih Bu Kulun. Nah. Gelem ora gelem Bratayuda iki bakal dadi katur ngarsane Wang Pramesti Guru wanti-wanti dawuh ulun marang jeneng sira Kaki Kresna. Sadurunge kowe bali marang Wirata, boyongen Dewi Kunti sing isih ana panggombaan. Mekaten Bu. Iya. Sebab jroning Bratayuda iki Pandhawa nek ditunggoni karo ibune, ditunggoni karo mbokne. Persasat ditunggoni gaman sing iso omong. Ngerti sing tak karepe? Nggih, ngertos Bu. Setyaki. Kadangipun Kakang Setyaki. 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 Malah micek. Ayo metu. Karepmu ki kepiye to kuwi Setyaki? Digembol ngoyo kok malah turu. Penake. Wandamu kaya kepenak-kepenak. Setyaki wonten dawuh. Bratayuda bakale dadi jagat dewa Bathara. Kudu karepe. Iki arep ngopo? Lur. Iki arep ngopo kuru-kuru kok malang kerik. Lho terus Bratayuda dados. Iya ning kosik to. Iki lungguh dhisik. Gawe kaget. Nek omong durung rampung kuwi aja kesusu nampa pangandika sing urung. Cetha dadi cethakno luwih dhisik. Bratayuda bakal dadi jalaran Duryudana mblenjani janji. Lajeng keparengipun Setyaki. Nalika pun Kakang rawuh marang setinggi negara Ngastina, aku kok ora weruh klebate kang ngawangga Prabu Karna. Iki. Karna kok ora ketok ki eneng apa-apa ana bab-bab sing wigati. Setyaki wonten dawuh. Ayo coba nglacak karo goleki kakangmu ngawangga. Ana ngendi ya iki, Kang? Yen ora sisip panduluning pun Kakang, iki tatune roda kreta iki pun Kakang ora pangling. Iki rodane rata titiane Yayi Karna. Rata Jawa. Wo menika iya. Lah lajeng Kakang Prabu Karna mula wis ayo dilacak. Manut karo tatune roda kreta iki wae. Yayi. Yayi Karna. Yayi Karna mandeka dhisik Yayi. Pun Kakang Dwarawati bakal bawa rasa kawan Siadi. Karna mandeka dhisik Yayi. Kumandoling pang kebet-kebet pan silawa melu sade pagene tanono tumut pamadyaning Pandhawa aminta nagri sapale ipun ruru ruru andelasa yen rinasa melu kingkin. Yayi Karna tak pundhut sumenea dhisik ya Yayi. Koko Prabu ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula mugi kanjuka Koko Prabu. Iya. Banget panarimaning pun Kakang Yayi dene Siadi. Atur pangabekti kelawan pun Kakang pudyastutinipun Kakang tumuli tampanana Karna. Lho niki. Kapundi paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu saengga jejimat paripih. Wonten wigatos menapa dene paduka Kanjeng Koko Prabu? Mongko inggih dados lampah kula. Iya. Yayi Karna. Marmanipun Kakang nungka kelawan Siadi sumurupa pun Kakang minangka dadi dutaning Pandhawa. Duta pamungkas ngelingake kelawan Yayi Prabu Kurupati lemo ngambah marganing kautaman ngulungake separuning praja Ngastina. Dalasan negara Ngendraprasta sak jajahane. Katone Yayi Prabu Duryudana wangkal wangkot beguguk ngutha waton. Bundan tanpa ratu gajah gelar ngumbar kuwanen. Paripaksa dikukuhi tegese gagar wigar tanpa karya nggone pun Kakang minangka dutaning Pandhawa. Oh, ngaten Koko Prabu. Iya. Upami Koko Prabu menika mboten paridhawuh kula sampun ngertos jalaran kula menika sampun apal dhumateng lagak lagon legianipun Yayi Prabu Duryudana. Salajengipun wonten dawuh menapa Koko Prabu? Iki mau nalika pun Kakang mlebu marang negara Ngastina kok Yayi Karna ora ana. Apa pancen Yayi Karna kowe ora seba? Apa pancen ana bab-bab wigati? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Estonipun kula mire saking Pasewakan Agung. Lho. Apa sebabe Siadi mire saka Pasewakan Agung? Koko Prabu, kula ngreksa dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos. Ingkang rayi ngawangga menika mangke anger ridu. Inggih menika dutaning Pandhawa ingkang nindakaken darmaning kautamen. Pramila langkung prayogi kula nilaraken ing pepanggihan. Kula trimah mboten mangertosi bab lelampahan menika. Oh, ngono Yayi. Inggih Koko Prabu. Lah iya. Iki mongko Bratayuda bakale dadi. Saiki ngene ya Yayi. Pun Kakang kepengin mangerteni marang gregeting penggalihe Yayi Karna. Ora to? Jane Jane Yayi Karna kowe kuwi ngakoni apa ora yen to pancen kowe iki kadang Pandhawa. Lho inggih Koko Prabu, kula menika ngakeni. Kula ngakeni menawi Pandhawa menika kadang kula, kula Pandhawa ingkang pambayun. Lah iya. Mongko perang gedhe iki Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa Kurawa bakal tawur ana madyaning Tegal Kurusetra. Lah banjur nek eneng lelakon kaya ngene iki Yayi Karna bakale kepriye? Koko Prabu diagung pangaksama paduka Koko Prabu. Paripaksa kula nyenopateni wonten negari Ngastina. Kula mbebela kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Lho, apa ora kleru kiblatku? Klentu kados pundi? Jare nalika ngarep Pandhawa kuwi kadangmu. Lho lha inggih, kula ngakeni nek Pandhawa menika kadang kula. Lah keneng apa? Kok kowe ora mbelani kelawan kadang? Koko Prabu, mangkir miyin sampun klenta-klentu. Perkawis kadang inggih kadang. Nanging bab perkawis kewajiban menika mboten saged dipun campur utawi dipun sambetaken kaliyan kadang. Lah nggih wonten mriku menika Koko Prabu. Dununge ngraos tumanjaning piwulang. Ing antawisipun katresnan apa kewajiban menika ngawrat-awrati gesang menika saestu. Menawi kula ngawrati katresnan tartantu badhe luntur senopati ning Nata Ngawangka Prabu Karna. Dalah kula tresnani kadang, tresnani karo sedulur. Kula nyelaki dumateng prasetyane gesang kula minangka senopatine Yayi Prabu Duryudana. Nanging menawi kula ngawrataken kewajiban kula kedah wantun medhot taline katresnan. Menika lho Koko Prabu. Lah banjur Yayi Karna paripaksa kula megat inggih menika bab perkawis tangsuling katresnan. Kula ngawrataken Yayi Prabu Duryudana. Lho sing mbok boti apane? Kula sampun kepotangan budi kelawan Prabu Duryudana. Kula saged mukti wibawa wonten negari Ngawangga. Ngawangga rumiyin menika jajahan negari Ngastina jamanipun Paman Prabu Pandu Diwanata. Nggih ngaten menapa mboten? Iya pancen bener. Nah, sasampunipun ngaten, kula kelampahan mengku kaliyan Yayi Surti Kanthi. Surti Kanthi menika rumiyin nggih pacanganipun Yayi Kurupati paripaksa kula rebak. Jalaran Surti Kanthi ngawrataken kaliyan kula. Yayi Kurupati trimah. Mula kanthi lelampahan menika Koko Prabu gesang kula sakwetahipun kula sramakaken kagem Prabu Duryudana. Kula sampun dipun muktekaken lan kula sampun nampi sih tresna saking Yayi Prabu Duryudana. Yayi Surti Kanthi menika. Menapa kula badhe supe Koko Prabu? Mboten saged. Iya iya iya. Iya. Lah iya, yen pancen mengkono kowe bakale ya tega tegel karo adimu para Pandhawa. Kawisipun mboten tega mboten tegel Koko Prabu, wangsul dumateng kewajiban. Iya aku ngerti. Ning kowe ora duweni pusaka. Pusaka sing ora tedas gegaman. Pusakamu kuwi wiwit Karna kuwi lair. Kowe duwe anting-anting ingkang sinebut anting-anting manik ing surya lan kawaca kerewaja. Sing ora tedas gegaman. Nah, yen eneng lelakon kaya mengkene bakale adimu Pandhawa iki lelakone kepiye? Apa kelakon para Pandhawa bakal tumpes tapis saka pakartine Yayi Karna. Leng-lenging driya mangu mangu mangunkung kanduwen rimang. Oh, lelena tanpa kanin. Koko Prabu, kauningano Koko Prabu. Inggih kados ngaten menika betekipun anggen kula tresnani adi kula para Pandhawa. Kados ngaten menika kula tresna kaliyan para Pandhawa Koko Prabu. Lho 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 lho, kosik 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 kok malah bingung to rasaku. Yayi Karna ngendika kaya mengkono kok kowe tresnani para Pandhawa ki nalare piye? Wong iki tak jak kumpul karo Pandhawa wae ora gelem. Nganggep Pandhawa kuwi mungsuh kok kowe tresna karo para Pandhawa. Lah Koko Prabu rak dereng dungkap to. Nalika ngajeng Koko Prabu watosaken bab perkawis pusaka anting-anting sesotya panunggul maniking surya. Paringipun pukulun nang Bathara Surya miwah kawaca kerewaja ingkang kuwanggi. Koko Prabu, pusaka kekalih menika sampun dipun banjut kaliyan dewa. Lho, pusakamu loro inggih. Anting-anting maniking surya dalasan kawaca kerewaja sampun dipun banjut kaliyan dewa. Lah dewa sapa? Dewa pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kula ngertos Koko Prabu. Piyambakipun menika malih inggih menika pandhita. Malih pandhita menika nyuwun kawaca ingkang kula angge sarta nyuwun anting-anting panunggul maniking surya kula paringaken. Lho, mbok wenehake inggih milanipun Koko Prabu sampun to. Koko Prabu sampun ngwatosaken bab perkawis kula. Kula majeng wonten palagan menika kula sampun boten nggadahi kekiyatan menapa-menapa. Kula aturi pitados Koko Prabu. Dados gesang kula sakwetahipun kula sramakaken kangge adi-adi kula para Pandhawa. Sampun boten nyipta kula badhe mimpang. Karena boten badhe menang wonten madyaning palagan. Jalaran kula sampun boten nggadahi inggih menika kakiyatan menapa-menapa. Lah iki semanten menika kala wau Koko Prabu anggen kula matur dumateng paduka. Anggen kula nresnani kayan adi-adi kula para Pandhawa ingkang rayi ngawangga kula sagah pejah dados tawuring palagan. Karna mati ora dadi ngapa. Nanging sauger adi-adi kula para Pandhawa saged ungguling ayuda Koko Prabu. Adikku di, adikku Karna, Karna. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang bisa netepake Karna kuwi becike ditutupi ala. Nadyan to ketoke Karna kuwi ala jebul ana mustikaning urip sing mapan ana telenge atimu Karna. Karna iya nganti pun Kakang ora gaduk nanggapi marang panemumu kang semono luhure mau Yayi. Sisah ngalembono kaliyan kula. Nyuwun pangapunten kula mboten perlu ompak saking negari Ndorowati. Sampun Koko Prabu. Bab perkawis menika ingkang priksa Koko Prabu Kresna kaliyan kula piyambak. Sampun ngantos lelampahan menika dipun warak-warakaken kaliyan sinten kemawon. Iya, iya, iya Yayi. Yen to pancen ngono Karna. Ya muga-muga prasetyane Yayi Karna sinungsan jagat saisine. Semono pun Kakang Dwarawati iki mung minangka dadi utusane ngadil ya Yayi. Inggih, inggih Koko Prabu. Sumangga pinanggih ing tembene Baratayuda Jaya Binangun Koko Prabu. Ya jagat pangestungka. Yayi Karna kadangipun Kakang Yayi semono luhuring bebudenmu. Nganti pun Kakang ora ndungkap apa gatine kang mbok singetaken jroning batin. Ya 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 Yayi Karna. Muga-muga si Adi ora sisip lawan ucapmu ya Karna.